Injil Matius 11. Utusane Nabi Yohanan. Sugeng dalu. Wekdal menika kawula badhe nglajengaken maca Injil Matius. Inggih saking Injil Matius 11. Utusane Nabi Yohanan. Sawise Gusti Yesus mungkasi pinulungi marang sakabat-sakabate rolas banjur tedhak saka ing kono bakal mengulang lan nularake Injil ana ing kutha-kuthane. Carita ana ing pagelaran Nabi Yohanan midhangan pawon kobab pakaryane Gusti Yesus banjur mutus sakabate dikaake munjuk marang panjenengane manggene. Menapa paduka menika ingkang kinasti rawuh menapa kawula sami kedah ngentosi sanesipun. Gusti Yesus paring wangsulan pangandikan wis padha mundur wartakno marang Yohanan apa kang kok rumulan kok delem wong pitak padha delem wong lumpuh padha lumaku wong lara budheg padha kabiyan najise wong budheg padha krungu wong mati padha katane ake lan wong larat padha kawartanan kabar kabungahan rahayu wong kang ora nganti kecuan gas aku. Pasaksine Gusti Yesus tumrap Nabi Yohanan saumure para utusan mau Gusti Yesus banjur medhar pangandika marang wong akeh bab Nabi Yohanan mangkene. Nalika kowe padha menyang ora-ora samun kae arep delem apa? Arep delem gagah sing mumpet mabit kena angin. Utawa arep apa kowe mrono? Arep delem wong kang nganggo sandangan kang sarwa alus. Wong kang nganggo sarwa alus iku kang ana ing kraton. Dadi arep apa kowe mrono? Arep delem Nabi? Iya, bener. Lan aku pitutur marang kowe. Malah kang mumpuni Nabi awet iya kang kang pratela ake ing kitab makin lah iksun terus malaikat iksun rumahku bisi isiro ngarep nyawe sake dalamiro ono ing ngarep diro satu menek aku tutur marang kue ing antarane rompok kang lahir soko wong wadon ora ono kang matep mumpuni kanan pembaptis ewa semono wong kang sering dewe ono ing kraton ing swarga iku muni Yohanan Pembaptis sebab kuwi nalika Yohanan Pembaptis marwah ing gawe nganti sebrene kraton ing swarga iku karo peksa lan wong kang kudu peksa ya kudu didaya arep nguasani sebab sakabehe nabi lan kitab Taurat iku padha memeco nganti tumekaning Nabi Yohanan sarta menawa kowe padha gelem anggap mangkono ya dheweke iku Elia kang bakal teko sing sapa duwe kuping rumono tak upamake apa golongan iki upamane kaya bocah-bocah kang lelungguhan ana ing pasar celuk-celuk kancane manggene. Aku wis muniake suling, kowe kok ora padha nyuget. Aku wis padha ngidungake kicung panganku, nanging kowe ora padha tangisan. Cara nggih kanan tekane ora mangan ora ngombe, banjur diarani wong kapandhingan setan. Tekane ngrani manungsa nganggo mangan lan ngombe, kok unine wong deleng kuwi wong gramsangan lan seneng ngombe anggur. Kancane para juru muka beya lan wong dosa nanging kawicaksanane pangeran iku anggone kabenerake marga saka pandamele wong-wong ing kutha Korasin kawula ngendhani wong-wong ing kutha Korasin Bethsaida lan Kapernaum padha kawelehake dening Gusti. Sawise mangkono Gusti Yesus banjur wiwit kang ora ngrabukan senajan Gusti anggone nindakake mujizat kang akeh dhewe ana ing kene.
bilai kue korasin, bilai kue bensaida, sebab manawa ik tirus lan ik sidon, iyo kalakon ono jijat-jijat kaya kampus kalakon ono ik tengah-tengahmu. Mesti wis mien-mien angguan pratukat lan nanganggu bagor, sarto, awu. Nanging aku ditutur marang kue, besok ik dino pangadilan kang kasonggo dining tirus lan sidon, bakal wis enek tinimbang kue. Ini kue tak pernah om. Apa kue bakal kalau urakin aku sebelum ing langit? Orang kue bakal kan sebelum ngake ing kalau paling menani pati. Sebab menawa ing sodom kalapan ono mujijat-mujijat sing tuminda ono ing tengah-tengahmu. Uproi ku mesti lestari tekan supreme. Nanging aku itu termarang kue besok ing dino panadilan kang kasonggo dening kan sodom bakal lebih enteng ketimbang karo kowe. Gusti mujuake panuwun marang ingkang Rama. Bab ayeming ati. Ing wektu iku Gusti Yesus nunjuk Rama pangeraning swarga lan bumi. Kawula ngaturaken ing panuwun dene bab menika sedaya paduka damel pados tumrap tiyang bijaksana saha tiyang wasis nanging paduka lairaken datang lari-lari ini Romo pancen mekaten karso paduka sami barang kabeh wis kapasrahake marang aku dening ramaku lan ora ana wong kang sumurup marang sang putra alias sang Romo lan ora ana wong kang sumurup marang sang Romo alias sang putra lan wong kang wis jinatenan saka karsane sang putra iki para wong kang sayang lan kamomotan padha brenio aku bakal gawe ayemmu pasanganku padha tampan ana ing pundakmu lan padha ndukungmu marang aku awit aku iki alus lan lembah ing budi teman kowe bakal padha oleh ayeme nyawamu amarga pasanganku iku kepenak lan momotanku iku enteng. Kaula lajengaken maca Injil Matius kalawas Yesus iyo kudine dino sabat ing nalika semono benerin dino sabat Gusti Yesus tindak lakoni pagan iman sakabate padha luwi mulane banjur padha nyambuti pemulen sarta dipangan wong warisi bareng roh padha muncul marang Gusti Yesus lah sakabat panjenengan sami nindakaken ingkang boten dipun parengaken ing dinten sabat nanging Gusti Yesus banjur kondur nunggu ing adal maning Allah lan anggone podo mangan roti caosan kan pancane ora kena kapangan dening Daud utawa dening pandereke kejaba dening para imam monggo uga kowe ora maca ing Toret yen ing dina sabat ora imam podo nerak pranatan ing sabat ana ing padal man suci ora podo kalungkutan aku pitutur marang kowe wong ceko kawarasake. Sawise tindak saka ing kono Gusti Yesus banjur mumpet ing papan pangibadahe wong-wong mau. Ing kono ana wong kang ceko tangane sasisih. Wong-wong banjur padha matur marang panjenengane. Ing dinten sabat napa tukon parengake marasake tiyang karepe supaya bisa ngrubutake panjenengane. Nanging padha dipangandikane mangkene. Menawa panunggalan duwe wektu siji, mongko Gusti iku kan semprung akan penutup dina sabat apa orang banjur dicekelan di entasake apa jini manusia itu orang itu merupis banget mulanya kalilan baik tidak kita kecilan di dina sabat banjur jauh marang kang ceko mah tanganmu atum mong kumulit di atum ake kemah dan diwaras kulit koyo tangan suci wong-wong hari sebanjur penutup
bakal nyanyi Gusti Yesus. Nanging sarine Gusti Yesus ora kekilapan bab iku, banjur tegak saka ing kono. Akeh wong kang padha ndherekake, dene kang lara padha diwarasake kabeh. Nanging padha ora diparengake diwurake asmane, supaya kelakono pangandika kang dilantarake dening Nabi Yesaya. Lah iku abdi ingsun, pilihan ingsun, kekasih ingsun, kang dadekake keparenge gal ingsun, bakal sun paringi roh ingsun, serta bakal mundangake pangadilan marang sakabehing bangsa. Panjenengane ora bakal nganakake padudon lan ora bakal alok-alok, suarane bakal ora keprungu ing wong ana ing lurung-lurung. Gagah kang lepes ora bakal diketok, lan uceng-uceng kang kupe melek-melek ora dipateni. Nanti panjenengane wis dadekake menangi kabeneran. Apa dene iya panjenengane iku kang dadi pangarep-arepen bangsa-bangsa. Mekaten kalau sampun maca Injil Matius, dumugi Injil Matius 11 ayat itu dumugi ayat berikut. Lan kalau badhe nglajengaken maca Injil Matius salajengipun, inggih menika Injil Matius 11 mulai ayat 21 wonten ing wekdal